Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Ibu Guru. Kenalaken, nami kula Zahra Cantika Putriani, absen 32 saking kelas 9E. Kula teng mriki badhe maosaken geguritan karo irahan lan panganggit. Irahanipun tembangane Prajurit Ebeg lan panganggitipun Jarot C. Setyaka. Minggir utawa mlebu sajroning bebarisan Krisana, kiye Brigada Turangga sing bakal nrabas sebarang jaman, sing ora bakal maras maring sawernané gegaman. Ora mingset merga panase palanggan sing agi kobaran. Apa maning mung nrajan kukus owah gingsare kahanan. Minggir utawa mlebu sajroning bebarisan Krisana. Sakwise jembleder suwara pecut kaya bledheg mladung tawang. Ndedel kukuse dupa golek nguntabna sawernané imbang. Aja wani-wani rika nyepelekno, najan mung wujud jarang kepang. Kiye panjelmane Gunung Senopati. Manggala sakabehe parang. Mayuh bali maring tetambangane kaki niki. Gawe ati wening. Merga sakwise ning kalangan ngumandang. Gedhing eling-eling. Langka dalan liya sing bisa tetuju kejaba kudu bali maning. Bali nuhoni iline Bapak Serayu sing tansah gawe peweling. Mulih maringi antenge kaki slamet sing tetek golek njaga peweling. Niku geguritan kang sampun kula maos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.